lho kowe. Yen menawa kowe goro bakal ndak pidol lho kowe. Aduh Kakang Mas, kula mboten goro. Menawi mengke kula goro, kula sagah napa menika napa ingkang dados bebentudaten kula. Nanging kula mboten goro saestu dhateng panjenengan Kakang Mas. Biyong Ban. Ketoplek apik niki. Biyong Ban. Siswa budaya. Ya budaya. Mas aku ya Pak Tris. Lho nggih. Ya Pak. Menawa kabeh sing mangerteni sak leker Iya. dong ning taman kaputren. Nggih. Ora ana liya kejaba Biyong Ban. Anu gaya baru ketoprak gaya baru. Yen menawa kowe ora gelem Siswa budaya. Lho nggih no. Siswa budaya. Iki malam minggu penontonnya penuh. Nah, medion ben Ojo main nganti. ning Fatimah, caruban nanti main ning mriki. Ayo, Siswa kuwi. budaya. Sak wayah-wayah. Penontonnya walah luar. Kami ketoprak tenan iki. Plane dhewe niku Tolong biyen seneng lakon. Nek jagongan lungguh kursi pantai lho. Jare kene ngetoprak api-api kok iso malah dabrus dhewe. merespon ngelem kok Iki ngelem. ora meresponi ganggu konsentrasi. Ganggu widik kowe. Sampeyan niku lho. Aku ora ngopo-ngopo Lah kalau menang sampean takoki apa? Jak omongi kowe. Jenengan niku sing nekoki niku. Ora aku ora. Kula lho pun menang wau. Aku nakoki kan lire. Ya tapi kan kula nggih nyauri. Kowe ora Oke kula menang dikira ora pripun. Banter ram coba Mas, banter. Mas. Iki sida main ora toprake. Sakarepmu. Loh. Lha iki tak terusne karo Diajeng Sri Tanjung kok malah geger dhewe. Ayo kono lek peran gandhengi Sri Tanjung. Dadi Biyong Ban. Ban. Mban, Ora kreatif. Ya. panjenengan ki ya malah ngono. Kudune nek masak ngono dirembug bareng-bareng Ora. ora kok malah ngurusi mban karo sing penonton mau. Kudune panjenengan ngurusi masalah babakan iki. Ora kok malah kaya ngono kuwi kudune panjenengan ki percaya marang aku. Kowe aja kaken gunem kowe. Yen nganti kowe kaken gunem kaken kondo pendah opo kowe bisa menehi pawangsulan sing becik. Sri Tanjung, Kadalem menika kula Kakang Mas. yen menawa kowe ora kondo bloko Biyong Ban sing Biyong mangerteni ana ing Mara papan. gage tulungan aku Biyong Ban. Mara gage wangsulana. Dadi apa to, Jan? Yang bane cacik ya. Lah kok kaya mie bakul cemoe iki mau to. Biyong Ban. Wonten dawuh. Kayak mimin. Kowe kondo yen menawa bendaramu putri wis tumindak sething. Kula menika minangka tatus saksi wonten ing dalam kepatihan satosipun menapa ingkang dipun aturaken Gusti Putri menika leres Gusti Pate. Gusti Putri menika mboten tidak setting. Kula menika tatus sabdi wonten ing dalam kepatihan. Sakit raos sing malah kula menika ngabdi. Kula ngabdi sampun dangu Gusti Pate. Yen nganti sakit raos sing malah kakek lambe kowe. Kok iso Biyong omongnya gentenan ora mbonteke dhewe. Kondo sing prasaja alon-alon bene menika percaya karo aku. Sri Tanjung, Dawuh katimbalan Kakang ayo Mas. gage kowe kondo bloko. Menawi panjenengan mboten pitados kalian kula kapejono kula. Ngono. Nanging anu tak WA ya iki. Ya omongnya sing toprak tenan ngono. nanging kula menika mboten tumindak setting dhateng panjenengan menika kula estu dhateng panjenengan lho Kakang Mas. Menawi panjenengan mejahi dhateng kula menika nggadahi apa sing pawelik mbok menawi mengke kula tumindak goroh ateges getih apa jenenge ludira kula menika nggondo arus nanging menawi kula mboten goroh ludira kula menika arum Kakang Mas. Kowe kondo yen lu dirama nggondo arum ateges kowe ora tumindak sething. Inggih Kakang Mas. Ndangao Sri Tanjung. Ndangao. Ing papan kene ora bakal meni pangapura marang kowe. Kakang Mas, menika kula estu boten tumindak goroh lho. Tinimbang kowe nyepet-nyepet ning papan kene waspadakno Sri Tanjung. Luwe becik kowe suwikir. Ais. Alhamdulillah. Apuk lho. Nangis kok iso alhamdulillah. Mati omong. Tega. Ya gini aku ora tega. Jangan sampun tega kan kok. Nanging gar aku wis tega mentolo. Gusti Putri kamu mboten sendek. Kowe meni sabilo.
Kula matur bloko Gusti Patih. Ndak ketok iki awakmu po, Aduh. Ayo semikir. Semikir. Lara lho. Bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu dajeng sitan. Kok dirubung lalere ya penting. Mana wong mati rubung laler masih batangmu ki. Belum Sita Jomba. Tuh, diajeng si Tanjung. Mumet tenan ndas. Oke, ini kuwi tukane pati diajeng si Tanjung. Klato aku mateni kowe. Ora. Jebul diramu anggonto baru. Kula sampun matur dumateng panjenengan. Biung ban ayo jaluk utawa nyuwun pengadilan dirukti bebarengan mobil. Mboten saged. Sakit sing manah kula. Kedadian kaya makin ayo bareng-bareng dirukti biung ban. Embano manja. Biung ban Sakit. biung ban. Ayo dirukti bebarengan. Luktirane karo aku anggondo arup. Mboten saged. Kowe apa ora ngerti biung ban? Oh, matane. Wah, untung aku siap setan ngono ndas kula remuk neh to ngene iki. Karo aku itu Kaya tiba ndas orang Mario ninggal ngono sakane wedhe. Aduh. karo aku itu mekaning pati. Setanku ngene. Ya wis ngono ya. Menika betul ingkang kula tresnani. Letak rene, Dok, letak rene. Nah, ndas mumet. Sakit betul sakit dan kita mati saking dalan Oh, kula. ojo es. Aduh. Kuwitiku. Urung mati lho. Ku salah opo? Ban, urung mati lho. Ketok Aduh, biung ban. sing kula Cukup. mati. Ngatol. Aduh. Tuse pisan kas. Sik ora mati lho. Nak tak gedhe ndase. Kayak gede kelele. Pun Mas, wis. Niki sarene wayange telu. Sing mati loro bayarane kula pek dhewe mau dadi. Ra iso didum. Sik urip. Kenapa kok iso mbok tak tutuki? Ayo. Asem iki iso. Mbak Eka, Baik mawon kene. iki enten pamundhut gelo. Mumpung mau pelok to? Lah, nggih, Pak. Nah, gelo. Nggih. Iki pas, Dok, tak bawani pelok ya Oh iya, pas. oh, pas. Ini ra sanggit ini angel iki. Apa? Makasih Ra sanggit ini angel. Nah iya. Enggak, Pak. Lagune apa nyon negun. Gelo. Ya terus nyambung iki lho kok iso. Gelo, iya. Kagem gelok iki, Gus. Nggih. Gelo, Siap, nggih. siap, Yuk siap. langsung kalih menika grup napa jenenge? Oh, apa ta? Hadroh Madangkara. Ayo. Padang karo. Monggo, Cok, gelo katur dening Mbak Eka uget-uget. Yuk. Bocah. Jogete ciri khasmu, Kak. Ayo. Pamundhut saking Bapak Samsul tukang arit. Monggo, gelo. Oke, Mas. Oke. Ning ngendi nggonku goleki mong abote kepengin kamu senadyan kok tak parani mong nuruti Saiki Neno. cakepane apa? Bareng.
iya iya. Ngewone mau takon baru dijawab iya iya. Iki ketemu. Hai. Kowe lunga. Kaya sinendal hatiku laku metes nelesi pikiranku yen pancene ora yen pancene ditinggal gawe kula ati salawase Dari menika lak ya regeng ya gayeng banget ya. Jan semen gelo lagune iringane mau sapa Pancen tembang iki nek digawe versi jing ini ya penak to Mas. Nggih seger rasane seger. Apa neh jogete Mbak Igut-Igut luar biasa. Pas kalih iramanipun. Iramane sangat gayeng sekali. Lho tenan. Pancen ya sarjana kok bocah iki. Nggih. Kok sedaya kula lak ngagem tatanan budaya to. Lah leres Mas Didik. Wiraga Wirama Wirasa dadipun dadosaken setunggal. Dibuka digua ya. Lah kok drosor. Nyapa Mas Kluduk? Kesuwen. Lah sing ngangkon ngene sapa? Nah, ngono. Ciri khas enterewe niku lak ngeten. Betul. Jaranan menika. Jaranan tulung Anu Mas, agung. sirahe rada ndangak sithik. Nah, dodone maju, plek. Sikile rada ndeleh sithik. Nah, lambene melet. Ben api manis ngono lah awakmu ki. Aku lek nyawangmu seneng kok Mas. Apa nek karo geget lati. Ngisor dhuwur geget bareng. Iya angel lho kuwi kok iso. Ben nang manis. Ya Kak. Kaya ngene lelakonku. Piye ngopo kok dadak ketemu. Pancene ditinggal. Gawe gelo ati sak lawase.
jegonge ora pas ki ya ngopo. Iya. Tembang kala wau ugi dipun pundhut kalian Pak Samsul tukang ngarit. Ngersake gelo. Alhamdulillah sampun dipun pinakan kalih Mbak Eka. Kathah sanget Kyai ingkang mindit ringgit dalu menika. Dawuh leres Mas. Ugi saking Pak Kardi RT 16. Pak Kardi nggih. Mrau ngersake gubuk asmara. Nggih. Saking Mbah Lurah Ngampel. Kowe nggih Nyuwun pepeling. Pak Tri nggih. Nggih, nggih. Nyuwun gending ali-ali. Mas Agus Kades Klecorejo kagem Bapak Bupati Madiun. Muspika Kecamatan Mejayan, Bapak Kades dan perangkat lan sedaya panitia sarta masyarakat Desa Ngampel. Nggih. Nah, menika kala wau ugi setunggal niki wis sisan. Nggih, dipun was pikiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang nami kula slamet. Tumut ngregengaken swasana dalu menika, tumut ngamen sampun cekap atur kula matur nuwun saking Slamet Benowo. Wah, iki matur nuwun Mas Gering. Pamundhute Pak Lurah sik ya. Nggih, Pak Tri, siap. Pak Tri, pepeling. Kula tak nyuwun suwanten kakung sing kepenak iki. Nggih, menika wonten Mas. Apa? Mas Taslim. Mas Taslim. Wonten Tasmini. Mas Taslim. Mas Taslim kali Mas Tasmini. Nggih. Wonten Cepi. Nggih. Ya, Mas Taslim mangaturke bawane Mangke. pepeling. Duet kalih kula nggih Mas Taslim nggih. Apa iso? Saged Mas Taslim kalih Mas Tas Indomaret. 2000 ya. Nggih, Mas. Wasitoti saking prawinases ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakaratikan luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bekjon donya Gangsal. Ngrembug arisan sinden-sinden gitu. Nggih. Kula seneng kalian jenengan berdua. Kula nggih seneng kalih jenengan kok. Kosek to, perkarane apa? Lah, ya pokoke seneng. Ngene lho tegese pas iki tembang Islami jenengan tidak nyelani Loh. dengan banyolan-banyolan. Mas. Apik pas niki. Wong niku ajining diri saka lati, Nah. ajining raga saka busana, Betul. ajining donya saka agama. Lah Wah, niku. nggih. Niki tuwek niki. Nggih. Ajine awak Saka Saka tuminta. tuminta. sikil. Sing disikil mesti mlaku. Oh iya. Balik rono. Nggih. Monggo pamundhute Pak Lurah dipun pinangkani. Pepeling, Cok. Pak Tri, Nggih. menika katur
panjenengan. Nggih, monggo sugeng nglaras Pak Tri. Dados. Lintang berdiri, Mbak Diajeng berdiri, Mbak Tuti berdiri. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wes patine tansah dielengke. Wes patine padha indahake. Ada kesumangga, ada sembahyang. Tetapi wajib jauhe pangeran. Sholat jati jagae agama. Limang waktu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah asik tumaika. Luwe sempurna yen berjamaah. subuh luhur lan asar. Salat sayekti ngedoke tindak mungkar. Maghrib lan isak jangkepe. Prayogane ditambah salat sunahe. Yo sempurna iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedela. Asas sing kuwasa. Yen kemarep besok munggah swarga. Oh, Wes patine tansah dielengke. Wes patine padha indahake. Ati istiqomah wayahe sembahyang. Tetapi wajib jauhe pangeran. Sholat jati jagae agama. Limang waktu kudu tansah dijaga. Kanthi istiqomah asik tumaika. Luwe sempurna yen berjamaah. subuh luhur lan asar. Salat sayekti ngedoke tindak mungkar. Maghrib lan isak jangkepe. Prayogane ditambah salat sunahe. Yo sempurna iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedela. Sabar asas sing kuwasa. Yen kemarep besok munggah swarga. Alhamdulillah. Matur Syukurillah, sembah nuwun. barakallah. Niki muga-muga leh sedekah ora saya roboh, sansaya bakoh lan kokoh. Amin. Insyaallah ridho saking Gusti Allah, sedaya warga masyarakat ngampel tumuju wonten ing tindak umroh. Amin ya rabbal alamin.
Iki Mas Klicik ana dawuh saka Pak Lurah. Nggih. Mbak Eka kapurih ngendang. Dawuh saking Pak Lurah nggih. Ayo. Nggih. Mbak Ini Eka kan, ngendang, Mas Jok Lutuk ngegong. Nggih. Kula tak ngeceruk. Oh, cukelele. Cukelele. Oke, siap. Lah kendange ben disiapke ning ngarep mriki Pak Narso. Ya. Sakniki terus Mbak Winong karo Mbak Birgita berdiri ben bawa gubuk asmara. Oh nggih, siap. Kaya apa? Mas Kluduk emang ngusung-ngusung kendang ya ora apa-apa lho, Mas. Pak Ngarso ing Tulodo menika sareng. Ngono. Sing mbok junjungi kendange ora Pak Ngarsone wae. Lah kan wis disungi tak usung. Ora kok. Kene. Enggak. Ya bir, nah. Sik, Mas. Masah ya. Dalam. Kula nyuwun pamit rin nggih. Arep ning ndi? Nang stasiun. Arep Iki ngopo? dige kene kok iso malah arepe budal ning Jakarta ki ya ngopo kok iso. Oh, iki ngede kok iso. Ngede. Iya, Anu, mic. Wah, rasa Mas Kluduk. Sampeyan wae ning kene. Nih. Bir kita karo kita. Niki nek ra wonten Duh, bir kita ya. Iki bir kita, lah iki Winong. Winong nggih. Aku lek ndelok Winong kaya nom-nomane bojoku mbiyen. Ya ngene iki to. Lah, alang bojomu mripate ireng kabeh ngono lho kok iso. Kok mbok pamer nih. Ki tak culek kok putih. Ngono. Kene nduk. Kene lengkap. Kene. Rada ngeset. Ya, sip. Bir. Bir. Siap. Ya, bir kita. Pun mriki mawon Mas Ngarso. Bir kita duet karo Green Sand iki wis sak. Coba nduk. Pun mriki mawon, mriki ngagem gen kula mawon. Winong. Nah, kene. Nah. Ya, dibawani ya, dicicil. Ayo bir, awakmu sik bir. Nyingkar nyingku Sing kok anyar dur. Ayo. Ya ora apa-apa untung. Bir, Eh, awake Pak, dhewe Pak. pas neng nganjuk viral lho. Napa nggih, Pak? Heeh. Bah, kula wedi lho, Pak. Dikira tenanan mengke kula. Dikira mengke tenanan Lah kula. tenanan mau ta we? Lah pripun Bu Kesi niku pripun, Sing Pak? tak takoni awakmu nyapu Bu Kesi barang ora. Nyaput dadak teko. Apa-apa kok mesti dadak ndelok Yes sing ben wedok. to ngene lho, ora apa-apa. Lek sampean karo Mas saya ben iku bekesi ben karo Kang Arso iku lho. Lah Kang Arso ki ora sak angger-angger pilihane wis kelase menengah ke atas kok iso. Kok Apa paringi Yukesi. Menengah ke atas deh. Lek ra senengane iki. Bir. Micak. Wiwi nyingkar nyingkur Hup, oper Mbak Winong, ya nang. lingsam yen kemutan lelampahan kang Jos. Sip. Ya disetel tenanan to, sik. Iki masalahe kudu met tenan, kendang karo cuk kudu met tenan. Bisa tenan to kuwi, Mas Dik? semene setelane semene. Aja. Nah, ya sakmono. Ya. Enek setelan di dinding kendang iki. Modele cuk iki kaya sandingmu lho, nyenengke. Nah, Ya dintakne cah loro. Tresno, yuk. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Nggih. So ben ra mengecewakan ditasik kendange, Kak. Ayo. mikir. Tutuken sik, Nduk. Tutuken. Nek iki tutukanmu kurang atos, tutuken ndase iki lho. Ya, tutun sik. Sia-sia. Denge kaya padeng. Ah mikir sing endeng, Pak. Sik, coba. Ngono wae tak ning kene tak ceklane. Tak. Coba. Oh, kuwi bas kuwi.
Oh kluthuk kuwi lho dilalih-lalih ora senengane. Sabotase karo sesama bintang tamu ora. Oh. Mikir. Kualik temen. Tanganmu terampil ya ra gelem nyopet to, Nduk. Terampil kok nyopet iki keterampilan kerajinan tangan apa piye? Tak Oh ya tangan panjang. Tak. Pas, masuk. Tung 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 tung. Kene. Nah. Nah, iya. Sone nyetel kali mlampah, Mas. Oke, siap. Pasti mlampah nyeteli mboten kok wonge mlaku mboten. Ora iya. Lah Tapi iki mudeng. Mas Kutuk dites ora dites? Oh, kuwi mbok tes wae, meteng po kok iso mbok Mono tes. mripate lara. Wecukmu kok tes ora? Dites ora Mas? Lah mung tak cekel tok ngene. Ayo. Aku pemain apa Mas? Nggih. Main laguane apa? Gebuk asmara iki? Kak. Tak jegone lodong apa piye? Ya apa lodong? Mboten. Aku ora omong mamen ngono ka lho karepku ki. Ora sida. Oh iya. Yo, sembukane awakmu, Kak. Ayo. Oke, gubuk asmara. Ayo dengan Saking vokal enten pripun? Saking vokal nggih. Kok awakmu no, kok vokal piye? Sing tayupan nih. Sing tayupan. War, sermu piye? Kok vokal sih? Nggih. Oh ya wis, monggo manut awakmu wis. Heeh. Makasih Pak Yoyo. Oh, sama-sama. Iya. Mboten tes Pak Yoyo tuku tenggok. Wah, mumpani. Ora ya wis. Ayo, iki dienteni karo Pak Lurah lho, Kak. Ayo, coba. Monggo. Nang, angkat, Nang. Yen liwat aku kelingan kebukae biyen tak golere ning cekak kebak tulisan warna Bir. Jos. Retek, lagi duduk. Nang, bir, yo jekendo. Gak ide. Gak aku.